Oke Bolo, welcome back to my channel. Bikin kayak gabut, bengi jam 12 bengi Besisko Explore. Explore nyalin kuburan. Tapi aku wedi lho, Pak. Hah? Betul wedi aku. Dari mau ora. Titik tapi rapopo tapi. Iki kuburan sing sawo pijan, apalagi cek tuku kopi posisi di warung ya. Beda dredeg bola. Beda dredeg. Tuku kopi sik, sangu kopi, terus engko ngopi ning kuburan. Kuburan sing sepi jan iki. Sarene lampu. Sepirane wong. Tunggu lampu Mak sentermu. Gowo titik tapi cilik. Cilik jan. Sami ini. Cuk. Ganco. Padang Pak iki, Pak. Hah? Padang iki. Padang. Ngono tok wis santer ya. Lah piye? Selama pokok budal saya Bolo ya. Tapi aku wedi Pak. Apa? Wedi wis situ ora iki. Yo situ to. Situ budal berangkat. Let's go. Cek iki tuku kopi Bolo ya. Ntar iki budal. Berangkat, Bro. Jan berangkat. Wis nggowo tambul bola. Kok ngene iki? Yo dari keren. Jan nih. Ayo rasa Ayo. keren. Suwen yo ngomong ae iki atune. Ayo Pak, jangan lupa Pak. Ayo Bolo budal. Pange. Rawat dulu mau carimu ya. Aku dredeg lho Pak tapi Pak. Dredeg piye iki? Budal Bolo iya Mas. Aktivitas kurang ajar bola. Aktivitas kurang ajar. Kebutan malam ini kita mau ngopi di kuburan. Kan petengke to Pak. Betul itu jangan kuburan. Jan ekstrim. Ekstrim ini. Iya. Iya kerasa ngising kok gini di sana. Alah. Sampai sing barang. Berarti jalan Mak. Nah, iki Mak, iki rono kae sopo ngarep kono kuburan. Iya Pak. Bener iki mau. Bener iki. Tapi kok ngene modelnya Pak? Hah? Modelnya kok ngene? Ngene piye? Mengerikan ini to Pak. Ngene iki. Santere mek sak mini piye lho iki? Ampet Mbah. Putune Mbah liwat. sopo? Lho Mbah sapa ngono kira-kira? Pak, ini di no. Ampet Pak. Jan peteng bola. Masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngarep kono kuburan, Mak. Ndi Pak iki Pak? Jalan Ngarep kono. Nek wong Pak nek apa Pak? Ndi? Kayak apa jujur kok? Itu. Apa kayak? Pager. Oh, pager. Aman-aman. Nah, itu kuburan, Mak. Mak balik Mak yuk. Hah? Balik yuk. Balik. Balik aku. Wis cocote. Sampe kene yang balik. Pamit ya Mbah. Kuburan iki, Mak. Loh. Kata nih lampu nih. Kai. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Aku wedi Pak. Terus ngising aku. Bareng sing barang. Ya. Nanti, Mak. Yang di Pak Pira Pak. Hah? Pengen yang di. Pinggiran kene. Pinggir kali. Ayo. Ya. Aku wae slip call iki mau ngasih nih. Hah? Wae slip call aku iki mau. Slip call. Kono ae, Mak, kono. Yang dingin nih Dewi. Nah, Dingin nih. dari satu ning kuburan ngopi. Dancuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah Mit. Wes, gelaran anu nih kopi nih kuwi. Piye Pak iki Pak? Iki lek mulih no penak asine Pak. Heh? Lek mulih penak iki. Ya omah turu Dari satu ngopi ning kuburan. Merinding. Ini kegiatan apa iki? Kegiatan apa ngene ya? Mbok. Rene mau liwat belas loh jalan. Lewat dokmu iku, lewat ning dilewat kene iku. Lewat tebu-tebu ini. Mak kopi nih Mak. Jan nih. Jan. Di kuburan ngene iki panggonane wong mati yo, Mak. Aku wedi tapi Pak. Aku asine yo kerep ngayat ngono kae asine. Ora wong mati iki terus nindi, Mak. Aduh sok ben yang iki lho. Yo, mati dipendem to Pak. Hah? Yo dipendem to. Wong mati dipendem. Yo lho piye? Ya maksudnya iki ada iki ya sok ben yang ngono kuwi lho, Mak. Yo. Urip lek abadi yo ora enek jenenge abadi, Pak. Langah mati ta? Ya mangga mati kabeh iki. Lah ya berarti rasa wedi. Yo titik, Pak. Kok ngene nggone? Mbah Hamid. Jan. Taiwan bolo.
Taiwan nih, mau paskin kuburan. Kopi lagi rasanya pahit nih, bro. Kopi ini wes adem, Pak. Kopi lagi rasanya pahit, Mak. Kira nih visi nih gini, Pak. Matamu. Apa ini? Setan musik kan, Mak? Setan musik. Apa ya, Wayang? Ojo. Lah apa? DJ. Lagumu kuwi lho to. DJ. Lagumu ae. Ojo ding. Sing piye? Musik. Bahaya ya. Heeh. Yo, iki wong piro ngene iki? Boyo akeh mau Akeh ya, mati. Pak ya. Wes begone urung ya. Yo, ora sampeyan mati Mak ngene iki. Mancing ae nggo pancing Pak ning ngono, Pak. Mesti akeh Pak mesti. Dirokoki, Pak. Request bola sesuk request nang endi bola? Aja nganane Pak, aku wedi janan aku. Iki kan ana sing request ta wong-wong kuwi do request. Tapi cara ekspor. Jalukmu kok ngene iki oe. Ya iki wong-wong nek request ekspor mah. Untung ora sidone pabrikmu. Hah? Ning pabrik. Iku iki wis. Kuwi ae wis. Ketara apa ora ning kamera? Ketara. Bisa enek gambare pahlawan ya. Kegiatan apa lagi? Begini iki. Kuwi sing ning kuburan enek gambare merdeka kuwi apa? Gambar Indonesia kuwi apa pahlawan kuwi? Mbah pemerintahan paling. Pemerintahan. Heeh. Kayak bupati ngono ya. Heeh. Kuburan kan tenang ya. Anu Pak, diam. Sempat ana center ya. Jangan koyok golek nomor nih. Hah? Jangan koyok golek nomor. Golek nomor ini iki. Yo. Ada pokoknya berpikir positif nulis aman. Ketang aku pikiranku langsung ngising aku Pak, golek jeding aku. Alah. Panggah ngising ae rumah saya. Jamir lagi. Jam 1 bolo. Masalah. Jangan kurang ajar iki kegiatan kok. Tai iki, Pak. Kegiatan celai. Iki jen piye to cah iki? Ra genah iki. Iki wong-wong sing njaluk wae. Aku wedi, Pak. Masamu aku perayu. Masamu aku perayu apa ya wani? Kira-kira nek wong mendung ngono ora tenan. Aku wedi, Pak. Center endimu. Mbah Hamid. Kono mah enek anu. Enek suarane rapati genah ning kono. Alah, berpikir positif ae. Kucing. Ora mungkin kucing, Pak. Ada pekarangan kok. Pitik apa? Hah, apa cuk? Pak. Apa cuk? Ndak roh aku, Pak. Berpikir positif. Pak. Terdek aku, Pak. Urip motormu cuk. Urip motormu. Oke, Pak. Sik. Apa cuk ya? Ndak roh aku. Utuh ndak demit. Krungu to, weh? Krungu cuk banter. Masa pitik suarane ngomong. Pitik apa cuk pitik kok ngono? Krungu ra ning mic yo. Mbah. Pikir positif ra wis. Jangkrik apa? Maklek jangkrik kok ngono kuwi. Hah? Apa, Pak? Jangkrik. Batu muntek, Pak, Pak. Oh, batu nentek Pak ya. Apa cuk? Ora roh aku. Berdek bolo. Terus ngising ket mang aku. Klek rondone kayak endi ya, Pak ya? Rondone kayak endi? Mbah. Apa ya, Pak? Ora roh aku.
Nggak tekon aja toh. Kini gue bingung kok ya. Ya klotak-klotak duri apa tadi? Cok. Asu. Anu Pak, mikir yang positif Pak. Paling tikus sama apa ngono lho. Klotak-klotak. Ora Kopi lagi rasanya pahit mah iki. iki ngalih ae Pak. Kayak ngalah. Kayak ngalih wedi aku. Kayak ngalah ya. Kayak ngalah ya, Pak. Saiki. Ayo. Iki dikirim Mak sampai, Mak. Di gua Pak. Ya udah seneng mau. Ini Pak. Kayak ngalah ya. Aku sudah Apa cok? Ayo Pak. Iki. Terus berapa tarik cok? Kayak ngalah ya, Mak. Kaki kok. Apa tuh Pak? Apa gimana? Itu rasanya cok. Ini ngau. Ini lah. Silitku gembuk-gembuk Pak. Lu aneh-aneh aku nih ngejalan gini loh ya. Ya tahu cacah request wing kah? Pacar atau nih lah, pun kuburan yang wedi loh, pun yang bingung awakmu ya. Pabrik ngono tadi. Udah tenan. Mau suara apa kamu cok? Ora ning mic ya. Taruh aku, kok ketokmu. Jangan lupa subscribe bolong. Like, komen. Subscribe, komen, terus Share Pak. request apa nek. Tapi cuma ini Request. boleh requestmu. Kurang ajar aku nih, Sen. Iya tuh, orang Requestmu kenal. cuma ini. Patai krewak tuh nih. Requestmu sing gen. Konten sing kena boleh sing ngene iki. Jancuk iki. Dredeg aku bola. Sing ngene boleh pateni sik boleh iki ben ngebut aku ya. Sing ngono ya Mas.